Kitab Musasar ing angit Duk Sang Prabu Jayabaya ing Kediri kedatoni Ratu Agagah Prakoso tan ana kang malanga parang muka samya teluk pan sami ajrih sedaya milane sinungan sekti Bathara Wisnu puniku anitis ana ing kene ing Sang Prabu Jayabaya nalikane mangkono panjumeneng Ratu Agung Abala para Narendra wusnya mangkono winarni lami-lami apeputra julu apeke putrane aponto sampun diwasa ing ngadekaken raja pagedhongan tanahipun langkung arja kang nagara maksihe bapa anenggih langkung suka ingkang rama Sang Prabu Jayabayane duk samono cinarita pan arsa katamian raja pandhita saking Rum nami Sultan Maulana ngali Samsujeng kang nami sapraptane sinambromo kalawan pangabektine kalangkung simuba-suba rehning tamian raja lan seje jenis puniku wenang lamun ngurmatana wus lenggah atata sami nuli wau angandika jeng Sultan ngali Samujeng Sang Prabu Jayabaya tatkalane to iya apitutur ing siraku kandhane kitab Musasar prakara tingkahe nenggih kariping telu lan para nuli cupet kebrabone dene to nuli sinelan liyane teka para Sang Prabu lajeng andheku wus wikan titah Bathara lajeng angguru sayekti Sang Prabu Jayabaya mring sang raja pandhitane rasane kitab Musasar wus tunumplak sadaya lan enget wewangenipun yen kantun nitis ping 3 enjing pinernaken nenggih Sang Prabu Jayabaya aning sakjroning tekene ing guru sang pandhita tinilar aning kabah Imam Supingi kang angaduh kinarya nginggahaken kutbah ecis wesi udarati ing tembe ana mulana pan cucu Rasul Jatimi alunga mring tanah Jawa anggawa ecis punika kinarya duwung puniku dadi punden bekel Jawa raja pandhita apamit musna saking palenggahan tan antara ing lamine pan wus jangkep ing sawulan kondure sang pandhita kocapa wau Sang Prabu animbali ingkang putra tanulya prapti apantan lajeng binekta mring kang rama ing lampahe minggah dhateng Ardi Pandang kang putra lan King Rama sapraptanira ing gunung minggah samjaning arga wonten tan ajar satunggil anama Ajar Subrata pan arsa metuk lampahe mring Sang Prabu Jayabaya ratu kang namur lampah tur titis Bathara Wisnu jalma Prabu Jayabaya dadya Sang Jayabaya ji waspada reh samar-samar kinawruhan
sadurunge lakune jagat karana, tindake raja-raja saturute laku putus kelawan gaib sasmita. Yen Islamo kadinabi ri sang aji Jayabaya, cangkraming ardi wus suwe apanggih lawan Ki Ajar ing Gunung Padang. Awindon tapane guntur dadi barang kang cinipta. Gupuh metuk ngacarahi wus tata denya alenggah. Ajar ngundang endengi siji nyunggi kang rampadang isine warna-warna, saptawara kang sesuguh. Kawula lawan Nyi Endang juwadah kehe satakir lan bawang putih satalang, kembang melati sacontong kalawan getih sapitrah, lawan kunir sarimpan, lawan kajar sawit iku kang sacontong kembang moja. Kawula Endang sawiji Ki Ajar pan atur sembah, punika sugataninggung katura dateng paduka Sang Prabu Jayabaya. Awas denira andulu sendet anarik curiga. Ginojo Ki Ajar mati, endange tinuwek pejah. Duwung sinarungken age, santri sami lumajar ajrih dateng Sang Nata. Sang Raja Putra gegetun mulat solahe Kang Rama. Arsa matur putra ajrih lajeng kundur sekalian. Sapraptanira kedaton pinarak lan ingkang putra. Sumiwi murik weng ngarsa ngandika Sang Prabu Jayabaya mring Kang putra. Heh putra ningsun, to kaki sira ruh solahing ayeo. Ya kang mati dening nggung, adosa mring Guru Ningwang jeng Sultan Maulana. Ngali Samsujeng to iku duk maksih sami nom-noman. Pan iku wis winejang mring Guru Pandhita Ngali. Rasane kitab musasar ya padha lawan mami, nanging angelak janji cupet lelakoning ratu ya ing tanah Jawa. Ingsun panwus den wengeni kari loro kaping telune taun ingwang. Yen wis anitis ping 3 nuli ana jaman maning liyane panggawa Ningwang. Apan uwus den wengeni mring pandhita ing bumi tan kena gingsir ing besok. Apan tali nambangan dene Maulana Ngali. Jaman catur semune segara asat, mapan iku ing Jenggala lawan iya ing Kediri, ing Singosari Ngurawan. Patang ratu iku maksih bubuhan ingsun kaki, mapan to durung keliru. Negarane Raharja rahayu kang bumi-bumi, panwus wenang anggempur kang Duracara. Ing nalika 100 warsa rusak ing negara kaki kang ratu patang negara nuli salin alam malih. Ingsun ora duweni, ora kena milu-milu, pan ingsun wus pinisah lan sedulur bapak kaki wus ginaib pernahe panggonan ing wang. Ana sakjroning kekarah ing tekene guru mami kang naina Raja Pandhita Sultan Maulana Ngali. Samsujeng iku kaki kawruhana ta ing besok. Saturun-turunira nuli ana jaman maning Anderpati arane Kalawisesa. Apan sita linambangan sumilir kang naga kentir semune liman
pepeka pajajaran kang negari hang tingkahing becik nagara kramane suwung miwah yuda negara ora ana angglek beti tanpa adil tau nuli sirna awit perang padha kadang dene pametune bumi wong cilik pajeke emas sawab ingsun den sugihi marang si ajar dingin kunir sarimpang to ingsun nuli asalin jaman Mojopahit kang nagari ya iku Sang Prabu Brawijaya jejuluke Sri Narendra peparab Sang Rajapati Dewanata alam nira ing ngaranan Andirpati samono apan nenggih lamine sadesa windu pametuning nagara wedale arupa picis sawab ingsun den suguhi mring si ajar julukan sang raja juwadah satakir iya simo galak semu nenggih curiga kentul kang lambang sirna salin jaman maning lemah glagah wangi pan ing demak kitanipun kono ana agama tetep ingkang amurwani ajejuluk Diyati Kala Wisaya ketan juwadah uli setakir swidak gangsal taun sirna pan jumeneng Ratu Adil para wali lan pandhita sadaya pan samya asih pametune wong cilik ingkang katur marang ratu rupa picis lan uwang sawab ingsun den suguhi kembang melati mringki ajar Gunung Padang kaselak kampuhe bedah kakesahan durung kongsi iku lambangi Dian Sirna nuli ana jaman maning kalajengga kang nami tanah Pajang kutanipun kukume telat Demak tan tumurun marang Siwi 36 taun nuli sirna semune lambang cangkrama utung ingkang watang nenggih wong desa pajege sandang picis ingsun den suguhi ya kajar sauwit marang si ajar karuhun nuli asalin jaman ing Mataram kang nagari kala sekti Prabu Anyokrokusuma kinalulutan ing bala kuat prang ratune sugih keringan ing nungsa Jawa tur iku dadi gegenti ajar lan para wali ngulama lan para nujum miwah para pandhita kaglung dadi sawiji Ratu Debya ambek adil paramarta Sudibya aparikrama alus sabaranging budi wong cilik wedale real sawab ingsun den suguhi arupa bawang putih mringki ajar iku mau jejuluke negara ratune ingkang miwiti Surakalpa semune lintang sinipat nuli kembang sempol tanpa modin sreban lambang nenggih panjenengan kaping 4 ratune ingkang mekasi apan dipun lambangi Kalpasru Kanaka Putung 100 taun pan sirna wit mungsuh sekutu sami nuti ana nakoda dateng merdagang ya aning tanah Jawa angempek tanah setitik lawas-lawas tumut aprang unggul sasolae nenggih kadep ning tanah Jawi wus ngalih jamani reku maksih turun Mataram jejuluke kang negari Nyakrawati kedatone tanah Pajang yun Ratu Abula Bajingah keringan ing Nuswa Jawi kang miwiti dadi raja
jejuluke Layon Keli. Semu satrio Brangti ya nuli Salin Ratu, jejuluke Sang Nata. Semune kenya musoni Nora lawas nuli Salim panjenengan, raja berbala pejahat dene jejuluke Nata. Lung Gedung Rara nglingkasi nuli Salin Gajah Meta. Semune tengu lelaki swidak warsa nuli ana dawuhing bebendu. Kelem negara nira kuwur tataning negari, duk semono pametune wong ing desa. Duit anggris lawan uang sawab ingsun den suguhi, rupa getih mung sapitrah nuli retu kang nagari. Ilang barkating bumi tatane parentah rusuh, wong cilik kesakratan tumpo-tumpo kang bilahi. Wus pinesti nagri tan kena tinamba, bojode ingkang negara Narendra pisah lan abdi. Prabu Pati soang-soang samono ngalih nagari. Jaman Kutila Genti kara murka ratunipun semono linambangan dene Maulana ngali. Panji loro semune Pajang Mataram, nakoda melu Wasesa, kaduk bondo Sugihwani, sarjana sirep sadoyo, wong cilik kawelas asih, mah omah brusah basih, Katarajang Marga Agung, Panji loro Dian Sirna, nuli Rara ngangsu sami. Rada loro nututi pijer tetuker, tanpa berpaes sarira, sinjang kembentan tinoleh, lajengipun sinung lambang. Dene Maulana ngali, Samsujin Sang Yogi, tekane Sangkala Bendu ing Semarang Tambayat Pomo den Samya, ngrawuhi sasmitane lambang kang kocap punika. Dene pajeke wong desa akeh warnira-nira sami, lawan pajek mundak-mundak yen panen datan marigi. Uwuh suda ing bumi, wong Dursila saya ndarung, akeh dadi durjana, wong gedhe atine jail, mundak taun mundak bilaning praja, kukum lan yuda negara, panorana kang nglebeti. Salin-salin kang parentah aretu patraping adil, kang bener-bener kontit, kang bendol-bendol pantulus, kang lurus-lurus rampas, setan mido wahyu sami, akeh lali mring Gusti miwah wong tuwa. Prabu Tusing Waliullah kedatone pan kekalih ing Mekah ingkang satunggal, tanah Jawi kang sawiji. Pernahe iku kaki perak ing gunung perahu, sakulone tempuran, balane samya jrih asih, ya iku Ratu Rinenggeng sejagat. Kono ana pangapura ajeg kukum lawan adil, wong cilik pajeke dinar, sawab ingsun den suguhi, ya kembang saruni, mringki ajar iku mau, ing nalika semono mulya jenenging Narpati, tur abagus eseme lir madu puspa.